Makmur pedik malam. Tempe. Goreng tempe yo. Assembly sik kae yo. Soale bayam ki gak oleh dipanasi harus habis, tak kon nanti Pak Utik mang. Majrik wareken. Pedajar ndok. Piye? Goreng tempe ae apa ndok? Aja modak mantuk oh. Ndok ya golek kan ndok entek. So elengno lo mbayar kon bayar kami ra gelem. Ngono koncone bayar kabeh yo kok ora mbak ngomong gini tak omongi wingi bayar abdi yo lali. Mung tak mantu engge tegur gune isin. Tidak. Emang rasa bayar ya Andrang. Aksa rasa bayar free. Koncone ngene kabeh sujukna aku bayar kari dhewe free. Ca, sini. Ya. Engko bar juga HP tuku sampo, ngene Mbak Nurus tutup orang ya no. Sampo karo gula.